Mas Nepot, arep teng pundi Mas? Kok macam ganteng? Apa resepsi melok ayo? Mau Mas, rai ganteng-ganteng kok mau nggo iring-iring karo resepsi tok. Oh, bocah. Tekan kene jare kok ono. Itu tau ora ya. Warung aja di sana. Mbak. Iya Mas, monggo masakan apa? Wonten kopi, Bu. Bu. Mbak, wonten kopi. Wonten. Nggih, kopi nggih. Kirang setunggal. Nggih, monggo pinara. Nggih. Yo. Wong kok di PHP terus. Jare COD ning kene. Dintani bales kok nganti setengah jam ora ono. Tapi yo ora apa-apa. Ono bakul kopi, warung kopi bakul ayu. Wow. Sok ngerti cocok iki. Suwino lah, Mbak, apa-apa gawene suwino. Pahit-pahit lah tak ombe. Apa-apa suwik lah. Monggo Mas, tunjuk kopinya. Iki desa pundi no, Mbak? Sambung Bayak. Sambung Paya. Danten apa nih Mas? Iku Mbak. Aku di PHP mang COD tak enteni balesane setengah jam kok ora ono. Lah, sampean namine sinten no? Kula Rurah. Rurah. Kesigukane tes sekolah. Menulis. Wah, cocok wis lulus. Waduh. Emang aku ya di PHP COD rene kok. Mandek kene Mbak Mono jodohku kene ning ngarepku ta piye iki dah. Geten aku dah. Nah, paringi nomor WA-ne Mbak. Kula mun gadah tunangan Mas. Tuh yo. Itu andaran ganteng aku le Mbak paling. Jemu. Halo Mbak ta. Gentenan aku sing rono nak menawa awar dadi jodone Cak. Ya aku le rono iki. Sampean. Duh, sempatan. Loh, malah ngaleh. Betul malah ngaleh. Cak. Wes urip susah. Kena musibah wae, Caca. Sampean gak apa-apa. Gak apa-apa, Mbak. Gak apa-apa. Pak, Bapak, iki bareng di sempana. Sapa sempana? Ngoplak ana tak. Pak, ngapunten mboten sengaja niku wau ngapunten nggih. Kowe potongan rai-rai rusak ngene ngrusak nombale. Lho. Ora mlebu mah rusak keng lho. Wes ngene ayo. Niki mah ben tak gendoyan mbek mecah gendhoyo. Kula kaget Pak. Linggih kene jagung-jagung. Mak, ada, Nduk. Gua ada, monggo iki. Nggih. Nah, ngelang ayo arep iki anu balene rada digenjong. Nggih. Nggih. Nah, Aduh, Pak, ngeten iki. wes ngene ra gayeng. Mak, iku, Nduk. Giring, Nduk, gua ada. Iki monggo. Jenengan daleme pundi, Mas? Kula gunem, Pak.
Asmane sinten? Kula Mas Ngepot. Ngepot lho, jeneng kok ngepot kok elek kaya wonge. Nggih, Pak. Lah niki wau jenengan lajeng teng pundi? Niki wau kula janjian kali tiyang. Lah kula janjang iki diken teng niki sambung payak. Sambung payak nggih. Nggih, niku wau kon diken ngentosi teng mriki kula WA mboten dibalas ngantos setengah jam. Yange jaler napa SD? Jaler rek Pak teng fotone. Pundi fotone? Supe wau. Endi nduk piringe nduk? Iki, Pak. Iya. Niki lareke, Pak. Oh iya Mas. Lah niki semangka panen napa tanam? Iki ceritane iku semangka lamaran ya anak. Yo semangka yo ono lemari yo ono motor apik iku ora kok motor melek ngene iki. Motor apik to lho. Lah lareke kangge kula mau ampun lho Pak kula teruji kok. Alah Mas rasane neko. Nek golek jodoh rasa pilih-pilih. Wong wedok ngerti raimu ae wis pengen berjuang kok. Berjuang piye, Mbak? Wis ora ngerti le Mas. Wong wedok awar sampeyan iku wis berjuang ngempet. Ngempet apa? Kayak sedia mono bapak mau lho. Rusak iki. Lho kok ngene-ngene? Oh boyo. Kayak ngene apa opo? Tapi kudu calonku. Kabeh-kabeh kok calonem. Ya cah ganteng Nopo, iki nopo, Mas, bakal mantu sing ganteng ora. Niki Iya ora kok rusak kok raine ngene iku. Ya wis aku terus lho nek jagungan aku tak mutung-mutung gawe ning guri-guri. Nggih Pak, nggih. Iku opo rene? ora kok aman ketemu kowe wae piye no? Bosen aku mbok prank. Aku sing sial ketemu kowe. Lha iki sapa? Iki calonku. Ora iso. Lho delok asane foto profilku. Asane foto profil. Goro-goro kayak diingi, aku mulai melaku, sial tenan aku temu kowe. Ya goro-goro kowe padha wae. Aku ora tau macak mbari. Malah macak mbari marani boyo. Ngene iki mbari. Ngoco ngene montormu lho ngoco lho. Kocone mau pacir tok. Tapi dia eleke padha karo rupanem. Wis ora apa-apa. Bebek mangan kaerot sopek berturut-turut. Kopiku bayari tak mulai aku. Mau bayar dhewe. Kitani ya, kitani. Cong, cah iki mbari. Ora, kita ini masih banyak tikungan di jalan. Tikungan opo? Tak tikung. Ojo ngono. Santai ini tikungan. Iya. Jangan lupa like dan subscribe di channel Teh Tawar 2000. Supaya kamu tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Jomblo perkarat masih berjalan.